Cocok iki ya? Ayo cocok. Sing ya apa sih, Mang? Nek jangan rungono sing temenan gobokmu iku. Jam 11 sampai jam 1 aku sing turu, kon sing melek. Oh iya, didum. Ya, ya. Didum Aku sing waktune. turu, kon sing Aku sing melek. Iya. Iya. Nah, jam 1 siji. sampai jam 4 kon sing melek, aku sing turu. Masuk Pak Eko. Masuk Pak Eko. Sing beno maneh gak penak iki rek. Anjene kan wis tuwe mendho pikiranmu iku. Age gak penak age. SD-mu rendah men. Age. Jam 11 sampai jam 1 aku sing tunggu kon sing melek. Aku sing melek. Jam 1 sampai jam 4. Nah, kon sing melek, aku sing turu. Iki apa cocotmu iki? Heh. Cocotmu kok masa ngongkon aku melek terus rek. Terus turuku kapan? Iya yo. Kok iso? Aduh keliru aku. Aduh sepurane rek. Waduh, potongane koyo potongan ngempet. Tapi doyane gak lumrah. Doyan apane urung blas iki, Mang? Blas. Kok wis ayo saiki dijogo pendopo Ayo, iki. Aduh langsung dan kaya no. Yo, lambune dilo. Lo. Kayak liur yan. Lo. Wah, gak akan terobos. Wah. Wan. Turu sing benar donga plak-plak kancane po. Campur iki. Kan liur kene kaya kate ngipil. Lah wae ngeplak aku lho kok. Bener-bener Waduh kok sumpah ora. Sampeyan bledek ora. tangane nyanyi. Sapi kecil wae. Ati Ganggu aku ngantuk tenan. Ayam. Lapo lho. Kanca dujun dajun wong tuwa iki. Kepala sirah. Jundu apa kene iki tuh. Lek kira-kira. Sopo junduran jundu aku iki. Wah, aku senengane aran-aran kancane. Kok bentak-bentuk. Campur iki. Apune kaya kecoa. Kamu kok turu. Jesi. Kok tak bentuk padahal kok kekuatan ndase ae. Sok piket ngene ae sing gak karu-karuan digawe tumpek. Turu ning benar. Kan bangun. Cukup kursi. Kan cukup kursi. Lah diklike. Wadah. Diklike kok iso. Lah iya kok kemundur dhewe mana-mana. Padahal mangko mepet padahal mangko. Lah iya, Padahal mepet padahal mang. ora kok batang. Oh sumpah ra. Lah kok Paling yo dapurmu. lah Sampai
apa jak playon sih? Playon. Napa kok? Ketimasan. Sik. Omongnya digenano totone apa ambane ditata. Sampai nunggu. Nunggu sik, ambane ditata, omongane digenano. Tidak gua. Ngomong mbayani, bingung koyo ngene iki lho. Ayo sik. Kok dadekno bingunge wong. Ya sih sadar yan. Pun sampeyan dengan ngomong sing tenan. Napa wonten napa? Nek kula sing Joko aman lawang sing ketutupan kabeh iki. Mboten wonten maling. Aduh, aman, Bun. Itu napa? Gak ono apa sih ono apa. Joko Ngomong. iki mayu apa to, Kang? Kok kula mboten turu belas lho. Sama Joko iki mayu apa? Ya aman nek kula kali bayan iki. Aman. Aman nek maling rampok. Aman. Aman. Aku kelangan, Kang. Sik. Kelangan apa? Kelangan jarik ta. Kelangan apa mas-masan? Sing tak tukokno. Sing ilang niku lho napa? Napa ne sing ilang iki? Tuh. Blagrak. Lah bingung. Lah kabeh aman kok ilang. Lek aku ya rasa ilang. Takon niku lah nek wajahe wong iki lha apa takon kok ndelik ngene. Kuwatir barang sing Nyelempet. biasa Bodoh. biasa paling matus barang sing Susah, nyelempet-nyelempet. Kang, aku iki, Kang. Napa? Kelangan, Kang. Kelangan opo? Nengmu, Kang. Ora ono nang kamar, Kang. Ning sinten? Ning Safitri. Lho wah. Sapa? Sampeyan Savitri. jeneng Safitri, Pak. Anak awak dhewe ilang, Pak, teko kamar. Betul masalah lek ilang gladi betul masalah, Bun. Anakku Kang Bayan, apa Kang Polo? Nggih. Anakku ilang teko kamar anakku. Setabune wis digoleki temenan nang muri-muri ndek kamar-kamare biasae. Iya, nang isor-isore Bukan. kasur ya gak ono. Kok arek Nyun nang sewu. kasur. Mboten katut kesapon ah. Water katut kesapon. Lah yo, lah nek isore kasur gak ono. Lah jenenge arek perawan mboten katut Joko niku. Nggih, arek kula gak katut Joko niku, Pak. Sik. Ora. Lah teko rumah saku ya ono omah tok mosok kate katut Joko. Ora nanti-nanti tenan urusan tenan. Lah mbok menawa anak sampean masih ndok matok gawe SMP-san niku. Apa iku? Iki SMP-san sing di YouTubers iku. SMS. Oh, SMS SMS iki. Sampeyan Joko iki mayu apa to, Kang? Ngene, Bu. Hah? Iki Sawitri ya wis gedhe. Wis ora mokal lek mlayu karepe dhewe tanpa sebab. Ya ora. Iki sing jelas ana sing nyolong iki. Nyolong. Wis Lek teko rumah saku. firasatku Kang gak enak sak joge Safitri. Ya apa Kang Polo? Ngeten mawon lho, Pak. Dipadosi mawon, Pak. Dipadosi Ya mawon. mae Agus le. Heh, Mesti digawa Agus. Agus. Kon gawa Agus. lek gak digawa Eko. Lek gawe kaya Hasan maling. Ya apa? Apa sentolok Nggih. ta? Agus Sentolop. Kang aja guyon Kang. Ngawur, eh. Nggih. Ayo, Wis saiki ngene. dipadosi mawon, Pak. Dipadosi mawon. Durung adoh. Ayo nak duper malinge. Monggo. Ayo, Ini, Pak. monggo. Pak. Kene lho panawangi Pak. Iku sampe balik ke sana. Wis kelakon anake lurah Cempolrejo tak colok. Pancen gak lega gak lilo aku. Nek desa Cempolrejo dadi tentrem.
kon durung ngerti. Nek dina iki kon wis digawa bareng kaluri. Sasar, Pak Fitri. Lah ketokmu ndi? Aku mau ikut turu diomong wis aku tutuk kene. Nglindur paling kon. Kenaan turu koyo. Kabeh aku terus mulai. Mulih nandi? Mulai nang omahku. Lah lek gelem aku mulihno lak penak awakmu. Ngerti yo? Pancene tak gawe koyo ngene. Cek geger, cek bingung wong tuamu karo perangkat desa Cempalareja. Makane nek kon wis tak gawa, kon kudu manut karo aku. Enggak, aku njaluk mulai terus mulai. Kon gak gelem manut apa sing dadi karepmu? Aku njaluk mulai terus mulai. Kon iku wis gak duwe omah adoh karo omahmu. Kowe takon nek gelem manut karo aku penak. Enggak, aku terus mulai. Gak gelem. Enggak. Pisan maneh. Kon njaluk penak apa njaluk sengsara uripmu? Aku njaluk mulai. Aku mau melok sampeyan kumpul aku. Gak gelem melok aku. Enggak. Delok niku sapa iku? Sawitri. Gelem manut karo karepku penak uripmu. Reh dene kon gelem nolak apa sing dadi karepmu. Mbok nganti sak lawas uripmu tetep tak delikno kancing gelungku. Isisan gawe. Nek penduduk ngerti, nek anake lurah tak colong, mesti kisruh geger gak karu-karuan. Munggahe nang lurah sak perangkate. Wis jelas nyayakno wong-wong kampung butuhe kongko nyekel karo aku. Ayo. Nek pancene wong Cempalareja gak nrimakno mergo ilange anake luramu. Ojo mek siji loro. Empyakan kaya wong Jawa. Rubungan kaya menjangan mati. Cekelen iki maling Sekti Aguna. Maling Rabi Lawa. Iki lha apa sih? Wong Sampai desa Kesruh. Sampai Ora iya ana maling. Karo siji loro sing nyolong. Ki lho, maling nyolong telo. Kok maling nyolong telo sih? dadi malinge Sumbar. Ya apa sumbare maling, ya apa sumbare maling? Ki lho, Maling Rabi Lawa. Kok maling Rabi Lawa? Ya apa ya? Iki lho maling Satira Dobrono. Wis tuwek-tuwek kupinge mengsle. Kon ya apa kon? Genah. Masa gak krungu sumbare kemaling kaya ngono bantre lho. Ya. Rungono sing genah. Ya apa sih? Maling nyolong klopo. timbane kelapa atik cengkeh. Sik Pak Lurah. Gawe ngomong sing temenan. Aku gak ijen iki. Lah kali sinten, Bro? Kali sinten? Lah gak izin Ape sapa? perangkat padha metu kabeh golek malingi. Dari malingi Sumbar. Sing bener ngomong ya apa sih malingi? Tak bacoke. Tiang sekawan dhewe-dhewe krungune. Lah niki Padha nglompok ndek kene. nguper maling terus sing malingi Sumbar. Ngomong Ya sing apa bener. lek sumbar? Asline niku ngeten lho.
Iya. Pak Baik kan Pak Lungi. Heeh. Nggih. Oh, iki jelas Kula niku mireng Iya. sumbare maling. Iki lho kok lek ancene wong Cempol Rejo kepengin nyolong sing nyolong anake lurah gak siji lho iki maling Sakti Mandraguna. Niku sing jelas ngoten. Kuno, keliru. Ora mandraguna. Ya apa? Gimana? Ngomong sing genawar. Iki lho, Ngomong sing genah. maling Sakti Aguna. Oh. Nyuwun sewu nggih Gus. Iya. Lek liyane wau wonten ten catetan ten salane rayon kula tapi termasuk rayone ten RT-ne Bayan niki. Iya. Lek Aguna niki urusane Bayan ya. Lah, bener niku. Bener artine bayan. Rek arek-arek. Kupingmu enggak berengen nang kira-kira. Lho, boten. Kowe mencemarkan nama baik Aguna itu termasuk saestu di wilayahku lho. Aguna. Tenan ta iki? Ono maling Sakti Mandraguna iki. Waduh kok. Aguna. Ya apa ya? Termasuk niku nggih ten wilayahku lho, Pak. Lah iya, lek tak eling-eling nek Cempol Rejo iki jeneng Aguna mek situk iku. Nggih. Tapi ancane bener ya ngomong ngono ya. Kon kabeh saksine ya. Dika kabeh. Nggih. Lek malinge anyane sumbar kaya ngono. Lek ngono kok aja kesuwen. Ayo saiki nang omahe Aguna. Monggo ngoten ah. Nggih pun diparani riyen monggo. Kok atiku gak penak teratapan terus. Aku lagi ono apa-apa karo Aguna iki lho, kate njaluk tolong sapa? Wong kakange wis koyo ngono gak gelem wis kipat-kipat emoh nulung Aguna. Ayo, bayar. Ya. Iki monggo. Ya bener ya. Sing tak ono apa iki kok kabeh Aguna wonten griya napa mboten? Sik tak takonane wong iki wilayahku. Nggih. Aguna ning ngene omah nggih sakniki. Nggih wonten. Terus wau dalu Aguna niki medal napa mboten? Medal. Cocok gak cocok. Sip iki sip. Ono apa iki? Sik ta lah, sik. Yuk, Mundra. sampean iki termasuk wargaku tak eman. Sampean iki lak urip ijen mbek anak sampean. Nggih. Aguna iki mambengi metu apa ora? Nggih medal. Nandi. Lho langit duka wong arek enom. Lho. Kok iso arek enom? Mengkis-mengkis aku nututi wong-wong. Ora ngonone. Aja kaget iki sing teko pamong desa iki aja kaget. Lah iki anake Pak, ana apa Pak? isik. Pak. Ate kajatan mbak wake. Oh, kajatan untumu ngono. Tak. Kajatanan di sini. Le. Lah aku takon ya. Heeh. Mambengi metu nandi le. Aku tak. Heeh. Delok Jackson. Heh? Jackson. Delok Jackson. Oh, delok Jackson ah. Len delok Jackson ya wis, ora apa-apa lek delok Jackson. Watine arek enom senane Jackson. Sampeyan takon sing kenano sing temenan iki rayonmu Yan. Aku main dukung to awamu. Aja di nemen-nemen Ngene wong aku, no. Kaya ngene. Lungguh aku tak takon. Kon mambengi
ngluyur nang kampung apa ora? Ngluyur. Nang kampung keliling kampung. Heeh. Ora ndek tujuan kon. Ana Lah apa? nyolong jambu. Le, aku tak takon. Tek nyolong jambu. Aku tak takon. Terus terang iki anake Pak Lurah iki ilang. Pengen nyolong anake Pak Lurah apa ora? Enggak. Enggak. Tenan? Enggak? Oleh enggak ya wis. Are dikasar tete are. Yo. Cok lemar modele kono ono sing dipamriyon. Mbokne sing kenyes-kenyes. Biasa mripatmu ijole nang rondo. Ojo nemen-nemen wong iki arek koyo ngene kok. Saken mboke nok kancane lho. Oh, ini biasa nek ngono wis, ono gaya rayuane bro. Dapurmu. Ya wis takonono mbokne cek ngomong mbokne. Niki wonten apa sak temene wonten apa? Ngeten yu. Niki Pondok, lah napa lo? jenenge lah rayone Bayan niki. Nggih. Nah. Anak sampean jenenge lah Aguno. Nggih. Cocok Aguno. Cocok Aguno. Le, Aguno. Heeh. Kon na bengi metu na. Metu. Metu. Metu nang karangane Pak Lurah apa ora? Takon. Metune awakmu kon nyolong. Nggih. Sip. Napa ni ngono nyolong? Ya ngur ngomong sing terus terang ae lek Nyolong takoni. apa ora? Jambu. Lho. Jambu. Oh, jambu. Jambune mateng-mateng tak colong Sur. Ngene lho yu lurah, terus terang mawon. Lek Koyo lurah sih. oh, Mbokne waduh sampe mumet ku lho. Ngeten. Mumpung diseseni kali Pak Lurah sing tumbul pisan. Panjenengan tas kok pendopo ora Ngeten. apa-apa. Leten pendopo niki Cemorjo niki lak kelangan anake. Lah anake Gus Lurah niki ilang. Lah maliki sumbare sing nyolong kano maneh. Aguno. Aku adalah anak sampean iki. Nggih. Le. Kowe ngomong kok sing jujur. Ngaku. Nek jangan aku tak lewat botol dasmu. Bedes iu. ojo kasar-kasar. Saken mboke nok ewangi. Anjene dapurmu wong drengus. Para Saiki esuk ngene Aguno. Takoni sing Ya. enak. Lah tak eling-eling nek tlatah Tempolrejo kene jeneng Aguno mung awakmu tok. Lah minangka sing nyolong anakku iki sing jenenge Aguno. Lah iki saksine kok mek wong siji wong loro aku ya ora percaya. Lah tapi masyarakat kabeh iki dadi saksine lek sing nyolong Aguno. Nuwun sewu Pak, nuwun sewu nggih saestu. Nek kula tiyang sepai Aguno, ngertos kelakuane sifate ngantos sikil ngantos sirah niku kula semerap Aguno niku sinten. Laren niki jujur sae sanget. Wadah, dia maling Iya, aku. iya, iya. Maling aku lah, buat penjara ini. Penjara lo, ojo nemen-nemen lo. Tapi lah, le, awakmu lah gak nyolong sini yo. Enggak. Tenan? Yo wis lek gak nyolong. Gak nyolong lho. Wong lek gak nyolong. Sampai ngomong sing temenan. Ning ada pada Gus Lurah, gak sembarang. Wis kena keputusan sampean. Aduh, lain sampean. Aguno. Sampean. Iki saksine masyarakat kabeh. Ya. Lek sing nyolong Sawitri anakku kok coba bondo donya sing dicolong aku ora dadi apa le. Anakku mek sitok wedok Sawitri. Saiki ilang teko omah. Kamu kok dari masyarakat sing nyolong ya mek Aguno. Lah ndek kene Aguno jenenge mek awakmu tok. Pun ketemu gak ketemu, pasrahkan mawon Gus. Wis, saiki ngene wis. Aguno. Nggih. Kon iso enggak iso kudu balekno Sawitri. Lek perlu ceklen sak malinge. Tak kai waktu cilik 3 dina gedene sak minggu. Lancane kon gak bisa balekno nang kelurahan. Kon nang sak mbokmu tak seret nang lapangan. Ngerti ya, Isen? Lek perlu Iki dicolek keputusannya karo Pak mbok. Lurah ini. Monggo pun Gus. Ya wis, ayo dinteni pendopo kelurahan. Tapi awakmu lah
Lah golek kakak nanti lho, Mbok. Iku isa ketemune aku kok. Caca parane dadi ora ro. Tapi kate calon tolong sapa meneh saiki. Lah ya iku kaya apa kene iki, Mbok? Awake mlaku alon-alon golek kakakmu sampe ketemu. Apa sing pengen iki mak dadi ngene? Ya Allah, kabeh nang kakakmu aku kok. Mari suasana dhewe golek ngalor gak ono lali maneh lho, Mbok. Mesti ketemu karo kakakmu aku kok. Ayo, iki mumpung durung sore. Ayo saiki budal golek ya. Ngono, Mbok. Ayo wis, Mbok.
eling Simbok. Simbok eling. Kowe janjane wis sumbar wis ngomong. Lek kayu aja sampe dicuklek. Lek godhong aja sampe disuwek. Lek banyu aja sampe diombe. Tapi Galuga saiki Simbok ya apa kudu kowe iso mbalekno banyu susune Simbok. Kok mbok tega ngomong sing kaya ngono kok. Nek umpama mbok nagih khusus apa sing tak gawe balik mbok. Aku njaluk sepuro sing akeh mbok. Galuga Simbok yo ndak sepuro sing gedhe nang awakmu. Masih aku wong tuwa. Tapi Simbok wis kadung bingung. Kate njaluk tolong sapa? Adikmu kesusahan kaya ini. Tulungan adikmu saiki. Mbok. Sing tak jaluk sing sabar ya. Aguna. Iya, Cak. Kok coba Aguna manut mbari Cacak mulai biyen. Gak bakal ono kedadian sing koyo ngono. Iya, Cak. Aku malah gak manut balik Cacak. Mula tadik awakmu kudu manut mbari apa sing ngono Cacak. Nek wis ana kaya ngene ya gak iso mentas dhewe. Iya Galuga. Nek pancene Aguna wis didakno sing kaya ngono. Ora ana sing bisa nulungi maneh iku coba. Kula ono papan kene kok tak jaluk balik mulih yo. Oh, ngono Galuga. Tulungan adikmu ya. Aku tak Simbok tak mulai dhisik ya. Hati-hati. Mbok bali ambek sapa Cak? Gak apa-apa. Ora. Simbok cek balik yo. Hati-hati yo, Mbak. Wis nurut apa sing dijaluk kakangmu ya, Simbok tak mulai dhisik. Aku bare manut ambek kakakku. Aguna. Wis percaya awakmu lek wis ana kedadian sing kaya. Iya, Cak. Aku wis percaya mek maneh, Cak. Ya wis, ora usah nangis. Kon kepin ngerti sapa sejatine sing nyolong anake Pak Lurah? Iya, Cak. Aku kepingin ngerti sapa sing nyolong. Ya pancen sing jelas aku ya gak trima lek awakmu iki didakwa gawe ontran-ontran sing kaya ngono. Lek kon kepin ngerti, iki lho. Waduh, Cak. Ono Agus barang ya. Waduh, cucu. Waduh, lha apa ku? Entek sak botol ya. Lu. Waduh, lah kok koyo Cacak Aguna iku. Ngawur. Teloken sing tenan. Waduh, duh. Aduh, apa cai dak? Waduh. Drijine rek wireng. Waduh iya Cak, waduh. Wis. Terus Cak wis. Wis, awakmu wis ngerti. Heeh. Lek awakmu wis rayo. Coba sumbarono maling. Ngono Cak. Iya. Ya tak sembari ya. Tak sumbarono. Aduh, nganti ya iya. Maling. Dino lain. Kilo ayo. Pare jengeling. Kilo Cacak, Pak. Cacak Galuga wis nek kene ayo.
Cak? Sumbari ya? Maling. Ayo, Linio. Wani iki lho. Aguna. Waduh, wis persis iki. Yo iki anjene. Suwane kupune cacak kali iki wis. Ola apa kon bengak-bengok nang tengalah. Maling. Terus nek ketemu malinge kate to apakno. Ayo tak. Cuklek. Oh, wani kon. Apa gak wani yo? Temenan. Wis saiki lek umpama pethuk aku kate lapo kon. Sampeyan maling ah? Sampeyan maling ah? Maling ora duduk urusanmu. Nyolongan maling. Ket biyen nek maling nyolongan. Nyolongan ya anu gas ya. Oh, anjene persis ngene. Cak. Loh, ini. Mari bengok-bengok nyumbari kon kok moro ngali penak temen kon. Cak. Bisu. Sik kate nantang karo aku. Iya yo. Panjen. Gatelen. Oh, sapa gatelen ora kere gatelen. Yo ya lek anu wong sing gatelen akhire karo gatelen. Wingi lho anu karena balu pame. Ora dilo. Oh. Pecah tenan. Oh, pame. Nah, panitiane ora Gus. Apa maneh? Kon kok mulang maling ae? Kon padha karo ngarani aku kon. Nangis. Isik wani mendeli karo aku. Guyu. Dah. Ora apa drongap-drongop ngono. Anu padha lho. Malinge anggih cacak malinge. Aku seru rambute gondrong persis cacak. Apa nek rambute gondrong mesti dadi maling? Iya ta yo maling lho. Mesti yo. Kalau kau sakti. Iya. Katik wani ngongkon narek nyumbari aku sejo karepmu apa? Jalure. Ya. Ki ngene. Adikku sing kaya ngono iku mangko. Wis didakwa gawe ontran-ontran nyolong anake Gus. Lho apa ya maton karo arek. Sakjane aku ngerti sapa sing nyolong anake Gus. Mula aja nganti kesun sing tak jaluk balekno anake Gus. Kalau kau sakti. Iya. Sidik paningalmu. Ora tak selai. Pancene sing nyolong anake lurah Cempolrejo. Ganuk maneh sak liyane caluring. Kati lapo kan? Aku mbelani adikku sebab sing didakwa iki adik. Mula tak jaluk balekno anake Gus. Nek gelem aku balekno anake lurah penak awakmu. Saiki umpama anake lurah gak tak balekno karo awakmu. Kati lapo? Oh, ganti mungsuh jaluring. Oh. Aku sing ora trima. Ya. Pancene dina iki wis teko janjimu. Iya. Nek nalika semono kon tau janji karo aku. Nek wis teko 40 dina 40 bengi. Ketemu barek caluring
tetep Galuga Sakti mesti geger. Ora kliru, pancen kaya Nek ngono dina iki loro-loro gawe. Ya, Nek kon kepingin njaluk balike anake Lurah Cempolrejo, pancen sejalan karepku kaya ngono. tak balekno. Iya. Tapi ana syarate. Apa syaratnya calon? Nek kon iso batang cangkrimaku. Ya. Ayo, apa ae sing dadi cangkrimanmu? Cangkrimaku wong urip ana alam donya. Nglakoni pirang alam. Wong urip ana alam donya. Nglakoni limang alam. Sing nomor 1, Alam roh, maksudnya alam roh. samaring samar, gaibing gaib, sing gak iso didulu menungso. Nomor 2, Sing nomor loro, alam kandungan. artine Kabeh menungso tau ngalami topo sing suwene 9 wulan 10 dina. manggone. Ana gua karban wong tuwa wadon. Sing nomor 3, Sing nomor 3, alam donya. majase. Nek wis mari ngalami topo suwene 9 wulan 10 dina, mancik ana alam donya wujud Galuga Sakti uga caluring. Sing nomor 4, Alam pati. maksudnya alam pati. Kabeh menungso kedurungan napas besok bakal temekaning pati. Sing pungkasan nomor 5, Alam kubur. maksudnya alam kubur. Nek wis ngalami numpak kereta Jawa rodane 4 rupa menungso kang tumuju alam kubur. Ya. Ning saiki Galuga Sakti. Ya, Ojo mbok anggap nek kon iso batang cangkrimaku. Terus anake Lurah Cempolrejo tak lungno tangan lur ora. terus karepmu? Diterusno maneh. Ya, Perang angkat jonjong karo Caluring. tak turuti apa sing dadi karep. Suryamrata Jayamrata. Pitik tarung ganti nabruk. Galuga Sakti dhisik apa Caluring sing angkat? Sakarepmu aku mek manut karo kau. Ayo ngadeg kok. Ngarep awakmu ngomong Hmm. ibarat pitik gentan-genten ngapi. Lek wis mari jagone Caluring sing ngablek genti jagone Galuga. Ayo, angkaten Caluring. Kalah, kalah, Burung, kalah. saking aku tiba kepleset kulite gedangan. Presket dari tak, kok kalah dari kepresket. Galuga Sakti, Iya. karek siji. Adu siunge Bathara Kala. Padha-padha arek teko padepokan. Wis dikepi andel mbarek Bapak Guru. Ayo, dina iki no alas gong lewang-lewong ditentokno Galuga apa Caluring sing dadi bangkit. Ayo. Bukaan dodomu. Tak tamaki pusaka Wirangpati, gak lebur dadamu, tak sembah ider-idermu. Saudara. Ya, tak akoni. Nek Galuga Sakti pancen narik kedhot
Gak tedas tapak kalune pandhe sisaning Grendra, tapi kanggone Caluring. Gak bakal tinggal glanggang colong playu nek durung katon gembledak salah siji sing dadi bangke. Caluring, mbok yo sadar kaya awakmu. Ayo, ya ganti awakmu, tamakno piandelmu nang dadane Caluring. Ayo mapan. Bangsat keparet Galoga Sakti. Nyatane pusaka Wiranging Pati tak tamakno babar pisan, ojo sing beset kulite, suwek klambine ora. Oh, nek ngono ketara panjen. Nek guru ana padepan boto putih jelas nek sagendu slagugu karo Galoga Sakti nyatane. Nek kandhane pusaka Wiranging Pati aja maneh mek sing diarani rupa menungsa. Tamakno gunung jogrok segara asat. Ketok lek guru ngentong umos. Ojo maneh sing diarani gunung tak tamakno karo Galoga Sakti. Babar pisan ora tedas. Yo, iya. Ojo dianggep Caluring kate mbok tamake pusakamu mlayu, mbok anggep aku wis kalah. Gak. Caluring metu teko guargabane wong wedok. Wong tuaku nglairno nek gak slamet jelas tumekaning pati. Mangkane nek Caluring urip duwe semboyan. Ojo sampe nek cuma atasane padha menungsane. Nganti iso ngasorno jurite Caluring. Iya. Galoga Sakti. Sisan gawe padha arek pedhepokane. Nek pancen kon sing gak nrimano uberan iki Caluring. Lamat-lamat teko doan krungu suarane Galoga Sakti sik terus kuber karo aku. Oh, ya.
mesisan gawe. Nek dina iki padha-padha jajal ilmu sing diwehi karo Bapak Guru. Umpama ndok kepiro dadare, umpama mas kepiro leler. Ketok ana ontong sakmono gedene. Ayo. Nek pancene Galuka Sakti. Ilmumu wis pengpengan, bebasan kendi wis amberi sinayo. Uberen caloring mancing nang jero ontong. Aguna. Iya, Cak. Awakmu ngerti dhewe ya. Sakwise caloring wis ketamaan pusaka. Nyatane tinggal gelanggang colong pleluh malah mlebu ana sak jroning ontong. Iya, Cak. Aguna. Wis apa, Cak, ngono, Cak? Ngene. Enten ana papan kene. Iya, Cak. Tak tututane caloring Aguna. Ngono, Cak. Iya Aguna. Malinge nguwang kaya cemerae. Aku wis ngerti bareng tak tututi mlebu ana sak malah mlayu. Heeh, Cak. Ayo. Ojo nganti kesun. Ayo ditututi jalure. Ngono, Cak. Ayo. Cak. Rumangsa kuwalan aku ngedepi Galuka Sakti. Nyatane gak kenek dientengno. Buktine 1001 menungso sing iso manjing ana sakjerone ontong. Nyatane Galuka Sakti. Ketok aku manjing nang sakjerone ontong, tetep iso nututi. Oh, iya. Ojo mbok anggap ilmune caloring mek cukup teko kono. Ayo, mesisan gawe. Tak jajal kesetiamu. Ubaran iki caloring. Ngerti lakune caluring. Wis gak usah gugu-gugu. Lho, sampe menggos-menggos kaya Ya ngene. mesti ta. Iya, Mlaku 500 e, Bang. malah ojo kupu-kupu. Sing penting awak dhewe ngerti nandi playune caluring. Ngono, Cak. Ayo, ditutup jalur. Begini, Bang. Ayo. Ayo, Cak. Cak.
nganti krenggosan aku. Nyatane Galuga Sakti tetep gak nerimakno nek durung iso nggawa balik anake Lurah Cempalareja. Yo ya. Aja mbok anggap caluring arek wingi sore. Durung wayahe nek Galuga Sakti katene nglawan barek kasektene caluring. Ki mapan kebeneran. Waya wengi bulan ketok bunder. Nek pancene Galuga Sakti wong sakti tenan, ayo uberen caluring manjing nang bulan. Ojo kuwatir awakmu ya. Nek dina iki caluring munggah nang bulan sing kaya ngono. Aguna. Iya, Cak. Entenono ana papan panggon. Tak tututane caluring. Ya tak Cak ya. Aguna. Aduh, Cak. Kon ngerti dhewe. Sakwise caluring munggah nang bulan. Bareng tak tutup malah melayu sing kaya ngono. Iya, Cak. Waduh, duh, sama gewelet kan sip ora Cak Ya sana. wis, aja kesuwen, mumpung durung ado. Ayo, ditututi caluring. Ayo. Seiki rumangsa kewirangan. Nyatane nganti tak rewangi manjing nang sakjroning bulan. Galuga Sakti tetep iso nuruti. Malah kewirangan geger nok sak jroning bulan aku kalah. Sakti karo Galuga Sakti. Tapi ya nek caluring urip ana alam donya sik iso dikaro karo liyan luwung tak pilih mati karo aku.
Mbok yo ngerti. Kok umpama anake Pak Lurah mbok balekno. Ndak gak sampe dawa kaya ngene. Wong pancen bener-bener awakmu sing njupuk anake Gus. Lho, kok dikongkon balekno cek angele. Nganti uber-uberan sing kaya ngono. Kok iso ana arek wedok ngrempet sampai ireng kabeh ngene iki. Wis. Niki sapa? Lho sing bener sing takon iki ya aku. Awakmu iki sapa? Sepurane ya, Kang. Aku keliru, tak pikir kakangku lho. Lah opo sih kok gak didelok sak temene mara wong dikrawuk-krawuk kaya ngono. Lah, riko padha karo kakangku. Padha-padha ae ta lah. Awakmu iki sapa? Jenenge iki sapa? Aku, Kakang. Aku Buarse. Lah terus karepmu iki kok mara ngremet-ngremet aku iki karepmu iki apa? Yo, tak pikir riko kakangku. Aku iki goleki kakangku. Kakang apa bojo? Kakang lho. Oh, dadi Guarse iki wis duwe bojo apa ora? Ya dorong lho, Kang. Kok umpama aku iki duwe rasa tresna ngono ya apa? Gelem apa ora? Sik. Iya. Lah sampean iki sapa? Ya aku Galuga Sakti. Galuga Sakti. Iya. Aku durung duwe bojo kok. Mbasi aku ya dorong lho, Kang. Lah ya kok umpama ngono aku tresna karo awakmu diterima apa ora? Ya gak apa-apa, saking ana syarate. Apa syarate? Dedeke kudu padha karo Kang Masku. Terus Gantengi kudu padha. ya jelas ganteng aku wong kono wis tuwek. Terus saktine iku ya kudu padha. Lek karo perkara kakangku. saktine ngono ya padha sakti sih ta lah. Aku pengin resa apa sih jenenge cacakmu? Kakangku. Iya. Jenenge Kakang Caluring. Caluring. Oh, dadi awakmu iki adik Caluring. Iya lho, Kang. Kene. Kakangmu Caluring iku dulur tunggal guru karo aku. Sing temen ta, Kang? Loh, iya. Iki papan kebenaran. Nek pancen awakmu adik Caluring, ya. Awakmu goleki kakangmu arep dijak mule. Iya, Yo, Kang. Nek ngono padha aku yo arep goleki cacakmu. Mula lek pancene karepku lan karepku iki wis kaya wis padha yo. Awakmu yo cek percaya lek kakangmu iki dulurku, dulur tunggalku. Ya, Warsih. Terus, Kang. Ini dina iki awakmu gelem gak tak jak munggah nok padepokan Boto Putih nang Bobo Guru. Kena kan malinge kan. Ayo kan. Wis dadi dadi apa kan. Aku mang pindho kan lumahno, saiki kan tak lumahi dhewean. Ayo kan. Guna he. Apa sih tak? Kena wis malinge. Loh. Iya, malinge. Tak, malinge iso dadi Agus, iso dadi Cakri, iso dadi Wedoi. Ayo,
Cenrek Wedok iki kali. dudu maling. Heh? Dudu maling Loh, wedok iki. lah siapa, Cak? Guarse. Barse. Barse siapa, Cak? Guarse iki adik calune. Adik calune. Lah, sampean Mula dina iki awakmu karo Gus. Ayo, tajak munggah nang padepokan. Sowan nang Bobo Guru ayo. Bapak Guru. Ayo. Ya saya wis. Aduh. Aduh wis. Yuk bakal yuk kuwi. Ya, wis. Antos dinten samangke si Aguna menika didakwa nyolong putraning Gus Lurah Bapak Guru. Anake Gus Lurah. Nggih. Anake Gus Lurah ilang to. Nggih Bapak Guru. Aku dituduh nyolong. Kalau Gus Sakti, Nggih Bapak. kowe tak wenehi piandel to. Kena kanggo ndelok apa kang kedadean sing durung kok alami. Nggih, Bapak Guru. Lur ora kok delok. Nika sampun, sejatosipun kula sampun ngerti sinten ingkang sampun nyolong putranipun Gus Lurah. Ning kula teng mriki nyuwun sanjata pitulungan dumateng Bapak Guru. Nika mboten wonten lintu kejaba kang caloring Bapak Guru. Oh, dadi calon kadangmu dhewe. Nggih, leres Bapak. Nggih, menika wonten menapa kok jenengan menika dateng pedhepokan kula menika? Sejatosipun yuga kula kang aran Sawitri ical duging griya, Bapak. Oh, ical. Lah samenika kula kepengin semerap sinten ingkang nyolong umpamipun lan samenika wonten pundi papan panggonanipun. Oh, ngaten. Nggih. Cekak cukupe jenengan menika ditulung kalian kula. Mboten klentu, kula nyuwun sanjata pitulungan dhateng panjenengan. Oh, ngaten. Menawi ngaten, jenengan mlebet wonten sentong riyin. Terus kula nggih tumuten sendong. Mlebu nang Nggih. Nggih ngapunten Bapak Guru nggih. Kalau Kok Sakti. Apa bener ancene Gus Lurah sing kelangan anak iki minjuk tulung karo aku? Ngene. Yen pancene bener-bener sing nyolong ki calure. Aku tak mata Aji Pameling. Piye? Bisane calure teko pedhepokan kene. Ayo direwang-rewangi, Ger.
aku wis tau ngomong sotek ngancik padepan Bata Putih. Ana perlu apa wani nekakno karo Caloring? Ngene, Caloring. Ya, Ning desa Cempalareja lurahe kelangan anak. Sing sapa iso nemokno anake Gus Lurah bakal dijodohake lain lanang. Yen wedok dadake dulur Sinarweti. sing nomor 1, sing nomor 2. Sing nomor 2 bener-bener iku duduk sing nyolong. Tak golekane anake Lurah Cempol. Apa bener kowe anake Gus Lurah Cempalareja? Nggih. Iki anake Lurah Cempolrejo. Sing tak colong karo aku. Saiki tak tagih janjimu. Caloring, Sapa sing nemokno anake Lurah kate dijodhokno. kowe lak arek pedepokan. Ya, Arek peguron. Iku mung tembung sanepan. maksude Ganok critane wong golek wong wadon poro-poro ketemu ya dudu malinge. sik kon ngomong nek sing iso nemokno duduk malinge. Bareng saiki anake Lurah tak balekno kon malik ilat. Oh nek ngono kon tuwek gak kene diajeni. Oh, tak pateni kon. Podor. Nggih, apa guru? Wis, Warsih. Lah kono lha opo nang padepan bareng sapa kon? Terus sampe niku lho nang ndi ae sih yo? Aku sono penggawean, gae kon nang kene lho karo sapa kon? Karo Kakang Galogo Sakti. Karo Galogo Sakti. Iya lho. Iki Kang. ngono mongsoku, Nduk. Lah kon bareng karo iki lho. Kon lak sini-sini kakangmu ta iki? Iya, kate lapo kon? Kapokan gak kena jaran. Lembut dhewean bosong. Goblok tasui lali. Tasui. Lho, kon kok nyelentik barang kon. Kon koyo Giarto kon. Caloring. Kon iki gak ngerti. Asline Giarto iri nang kon. Ola apa sing nyeluk bokong wae kon. Ola apa polo kok nyeluk bokong nak gurune. Mbah ngene. Paling ane ku paling sirahe 3. Kepingin ngarek ae sian. Enggak. Kon kok wani bareng Galogo Sakti? Maksudnya apa iki? Lho, mang iku yo ketemu ngono lho, Kang. Kon seneng karo Galogo Sakti? Ya terus seneng, Kang. Aduh, kon iki ya apa, Nduk? Mbok golek sing rada bening. Kon iki ayu. Lah golek bojo kok butek ngene kon niku. Lho wis lumayan, Kang. Lumayan. Wis padha ambek Riko, Kang. Kon niku salah wis elek tok piteng matani malah ireng kabeh iku. Iki mosok Galogo wong si buta iki. Cacak ki lho. Menen. Apane ngene? Menen. Apane? Lumayan yo. Menen. Oh. Cak. Cek, kon seneng karo Galogo Sakti. Lah lek gak seneng yo gak kira melok sampe tekan. Galogo kene, Sakti lho, Kang. kon yo seneng Iya karo nemen Boti. senenge ta? Nemen senenge Lah aku. kon gak seneng mbek iki yo mendem kon. Oh iki ayune koyo ngene. Untung kon elek diarepi karo adikku. Dadi arek loro iki padha tresnane. Iya lho, Kang. Ya wis pokoke genah. Lek duwe anak ya kon sing gelek nggae pakaian putih. Apa kok ngono, Kang? Ya anake besok cek nurun kon putih. Lek nurun iki waduh ya kayak petik cemani. Aja ngono ta, Kang. Lah larek ireng mulai teko tungkak sampai ndase. Kali kuninge blas. Aja nemen-nemen lek nyilok, Cak, Kang. apa masalah cemani cak ya? Enggak aku urun kalau wis maling dadi putih mulus ya. Aguno. Apa kakangmu iki lek ngetokno rokok dijok kancane terus sambat iku. Medit ngene ya. Kakangmu medhit. Saudara, padahal saudara. Nggih.
Lah apa ambek utama kongkon ngolor. Ya wis tak ndemprok. Menika juga menawa menika juga jenengan. Loh, Sawitri. Aduh ya. Aduh. Wah yo, Lurah Sulhan dilangkur anake Masir ya moro seger ae. Aduh gak kau panahe Endeliawati. Sopo nduk sing nyolong awakmu lho? Aduh, biung. Waduh. Lapo? Aduh, lapo? Pak Bayan. Lah kok ngeletes kaya arek Sukanyar iki. Kaya cacakne biyen. Cacake mari kobong iki lho tobat. Apa le? Kok Kaya mau sinemon kan niku. enggak riko gak kobong ngono paling ya sik nduwablek ae. Waduh, anjene slirane, apa slirane kayane Pak Lurah, waduh jen bunel. Lek kon semua, koni aja sing ngene gak punel lo kon. Ya cocok to lah. Wong kon rono umur 80 ae punel. Masir. Mula. Wis rekang. Caloring. Lho, iki Aja kae tok, Kang. kon gak Esuk iki kon gak ngerti mang ngomong-ngomongan ndok omahe Cak Agus. Iki lek apik tahun ngarep tanggap maneh. Iya, Kang wis esuk. Iki lak dereng diwarasaken. Durung Dereng tak diwarasaken. Terus. Kersanipun kula sunatan iki. Oh, Sing nyepo wis gak ndablek. ora tok sunate wis suda karepe dhewe. Kon iki tak golekno pasaran. Mang iku Kang Agus ambek Kang Rierte iku ngomong, lek saiki apik sukses tahun ngarep tak tanggap maneh. Mek kebacut aku wis tuwek kongkon pelayon, dengkul kecekluk. Mula Caloring. Wis. Apa? Kecekluk titik gak masalah. Mosok kate meneng ajari. Enggak, Kang Polo. Asine Riko semenan mbek Bayan ah. Apa? Winginane nek Sukolilo dadi Bayan tak gawekno gak dipangan blas. Anjene takon nyalai. Oh, mangkane aku nek Malang gak payu. Hanya itu salahi. Lah sunati temenan. Loh, enggak. Loh, aku kan diteni. Tak pikir polai Tarsim gak latah, kok gak digawe. Lah bareng mekon gak latah kok digawe. Tak sentimen iki. Anjene Tarsim aku parto yo belek ta. Apa apa? Mangkane. Kate ngene ya. Loh, lah mek utama dikon ngono iki. Aja utama. Pun yo nopo di. Lah cari RT WA nang Bayan. Ya nopo? Kon buyarno jam 4 jare. Oh jam 4. Meh. Edan jam 4 aku tuku omah jam 7. Iya mogok. Oh, tadi ora HP tok dicas, ana motor dicas barang. Wah ini si lupa iki lho kakek dosa. Dinane iki Caloring iso insap apa ora? Aduh. Kalau nek kasih ngomongin sap wis kadung gawe sakmono. Wis sadar ae wis. Cendang enteng. Kok masih Wis salah Kang ndang sadar, nek ndang Riko kok kenceng. Iki lho mari. Iki lho ketuae kok metenteng kongkon buyarno ae lho. Ya apa ya? Ketua lanange mang nandi? Gak iso ngomong. Lek gak gelem insap tak gaji lho ya. Ah, mang lek kata maneh aja nyalano aku lho. digrasi ku keri lho. Aku no. Aduh, edan, kone rutuh temenan. Aku malah lumpuh aduh. Warasna guru. Aku ate janji karo Caloring dhisik. Nggih, Saiki kowe iso insap apa ora? nggih, Guru. Lek kowe bener-bener pancene iso insap, kowe bakal tak warasno. Nggih, warasaken Guru. Aduh selak linu niki. Waras. Anu maneh. Aduh. Wis Tapi anggur ngeten. Lek wong lumpuh ditambani dor malah linu. Lino. Lek kanuk dore waras. Lino kaget mau. Kenek Nggih pun, saniki ana apa Bapak Guru? Ngene. Lah iki wayahe Tak takon dhisik. Nggih. Bener awakmu sing nyolong iki. nggih. Lah nalare
kepriye biyen kok iso nyolong anakku iki? Kula jene seneng kali sing masir ngeten iki. Nggih. Nalika semono aku eling. Eling napa? Nglamar nang omah ora tak trima. Nggih mulaken kula lara ati. Jok wong niki umpama tahu putih niki mempur niki. Mulane tak eman-eman, aku durung ngerti sejatine awakmu sabenere lek duwe rasa gedhe kaya ngono. Kok iso gak ngerti sih wong budal bareng-bareng mang. Ya terus dolor. Ya. Kula balik ngono terus. Boten masalah aku. Kula seneng kali jenengan sabar. Iya, lugu, lurahe jan lugu. Aku kudu ya apa iki? Sopo cari kono Dadi ngono. Nah, kala abane ana sing terus, suwe-suwe Cak Tarsim lak apal karo awake dhewe. Nggih, pun dia napa? Rungokno adikmu ki ndro seneng karo si dulurmu Aguna anu Niki. Grago Sakti. Kula wau rada pegel titik. Pegel apa? Lang bareng dikandani kakange kula lakoni ngomong, "Kakangmu tuwek, masih tuwek wong ganteng kula kali niki." Lah niki jan deles lemah ten sawah niku lho niki. Boten niku dawuk niku. Dawuk niku napa? Wong gak ireng, gak kuning, gak aduk kaya lemah teles. Niku sanes dawuk Kang Polo. Cara jaran-jaran sandel niku. Lawaten jaran sandel telek manuk niku. Gak apa-apa ya, Kang. Mulai anu dikosong. Umpama adimu si Guarsi ki dipek bojo karo Galugo Sakti ki piye? Nggih. Pancene mbok menahipun garise Ya. adik kula Guarsih kali Galugo Sakti. Kula sarujuk Bapak Guru. Oh, setuju. Gus Lurah. Nggih, nun sewu Bapak. Nggih, Konjengan kan ical. nggih. Saged kepanggih menika gara-garanipun Aguna. Dados mengko Terus kersane Gus Lurah ya napa niki? Bapak upami Aguna menika dipun angsalaken kalian. Ya apa kon? Umpama diolehno iku. Aku wedi. Wedi apa? Ditari sunat apa guru. Iki anake lurah iki semaur titik. Kon penalti kon iki. menawi kula mbareng kersa mawon. Awit ingkang lampahi uga kula sanes kula. Ken riyen Gus Lurah. Aguna. Kon kate dirapekne iki gelem. Gelem. Lho, kok guyu? Gelem ta ora? Gelem ta? Gelem. Kon wis sunat kon. Tunggu ya. Wong lek kate rabi sunat dhisik lho. Tak diloke sih. Joh, sunat apa? Lho. Arek iki suwe-suwe jan gak kuwak janan. Plek pokoke wis. Belek sapa nang? Awakmu gelem ah? Hari sunat ta? Loh. Awakmu wis sunat ta? Waduh. Wis helman kok. Delok oleh. Loh, Loh. Tibake anake Gus Lurah iki ya celutak ya. Nyonyo. Ora, ngapunten ya. Ngapunten lho, saestu ngapunten. Apa? Jarang lari asti anu nih kendang ngeten iki. Oh, Saestu jarang. Nggih. Pun ah. Sami kli termasuk Ngeten mawon ya. ngono. Jenengan fotokaken kula tak wangsul. Loh. Oh, lah kok penak temen kon. Para kate balik. Nggih. Pun iki ya napa? Ini Bapak Guru. Ring. Nggih. Rene keluarga ki wis ngumpul dadi siji kaya ngene. Nggih. Dadi bab sak teruse tak pasrahno karo awakmu. Seraketen kula. Iya. Padahal dika sing tuwek lho. Iya, mesti aku tuwek wis tak pasrahno karo kowe. Oh, ngoten. Berarti perdepan besok disukaken kula. Iya, pokoke awakmu Oh. gelem insaf. Nggih. Kene kelompok kene. Iki bayan miskam iki kok kudu merem ae. Ayo kelompok, kene kabeh kelompok sing bareng aku kelompok. Enak wis. Bareng aku kelompok. Kok modele ngono. Lah iya budal bareng boleh bar. Bareng nandi ngapolo? Ya tadi situk biasa itu. Peti kompak. Lah ya Pun. to, Warto. Saniki ngeten, Bapak Guru, Gus Lurah, Pak Polo, Pak Bayan, monggo bareng-bareng disekseni, nggih. Nek adik kula Guarsih kersane omah-omah kali dulur kula tunggal guru nggih Galugo Sakti. Cocok pun nggih. Lah perkara Sawitri anake Gus Lurah niki kersane dirabi kali Othok Onggrok niki. Mboten masalah, niki sik ruso-rusone niku arek iki. Nggih mandar muga besok nek turun ora ngene iki. Nggih. Nah, niki tegas
keluarga wonten Desa Cempolrejo pun saged nglumpuk dadi siji. Nek keluarga pun nglumpuk niki teges katentreman pun kajeng dugi. Lah mugi-mugi tentreme keluargane awake dhewe sumrambah ten warga Agung dusun Ngemplak nggih. Nggih ngemplak. Sing pun nderek ngayahi pakaryan direwangi pinten-pinten dinten melek botone mek kepingin nyenengno warga nanggap ludruk mustika budaya. Nah, monggo sareng-sareng donga sak bubare dusun Ngemplak niki nganakaken bersih desa, sedaya wargae munggah ten perangkate tetep dipun paringi rahayu wilujeng. Amin. Dipun tebiaken saking sedaya gudolan rencana. Amin. Ugi sedayanipun wargane diparingana rejeki ingkang barokah. Amin. Sing pejabat mandar ndang mundak pangkate. Nggih. Sing tani muga-muga hasil panene luwih akeh. Amin. Sing dagang monggo didungaken laris dagangane. Amin. Lan mugi-mugi dusun Ngemplak didadosaken dusun ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Munggahe ten ludruk mustika budaya. Muga-muga kabeh anggotae pinaringan sehat walafiat akeh rejekine. Budal slamet mule ya slamet. Mudhun nang wiyaga go kaya ngono. Adoh papane muga-muga uga diparingi keselamatan budal nganti balik. Lan siji ndonga mustika budaya mandar muga tetep akeh tanggapane. Nek pun kedadian kaya ngoten kantun semboyani awake dhewe. Nggih nggih terus. Nek awake dhewe tetep bersatu, Kita teguh, nek bercerai kita jatuh. sekali merdeka tetap merdeka.